So, dugi Mbak. Aduh. Kuwi sapa kuwi? Sapa? Mbak Tatin. Tumbak cucuan yo. Padahal kono dhewe. Engko Mbak limbukan wae, aku yo tak melu limbukan. Nah. Oh, lho. Ngono kuwi to kowe iki. Bas. Kowe iki wong kene lho. Kowe pancen kono jelas ra mungkin goro karo aku. Macan bengi iki bintang tamu kaya do mateni aku. Ora. Kowe iki wong Semarang wayange. Iya. Kowe iki wong Semarang. Iya. Kok dadi kowe malah obong-obong. Aku tuh ra obong-obong. Celeng iki. Iki cedhak dhewe kamu lho. Ngene lho. Jauh-jauh lho. Basa kono dugi gara-gara Mbak Tatin aku ngono ta. Ladane aduh. Basa ngono ya ora apa-apa Mas. Nek sampean midun ngalimbuan aku melu midun. Aku ngono. Lho Bos, pembelaan yo. Kenapa Mbak tengah limbukan mau goro-goro mbok limbukan Wae aku melu medun. Muni ngono. Mama sapa sing ngono. Mama sing ngono. Kowe kok jual-jual karo aku? Hah, kowe wani jalan-jalan. Ngomongmu beda karo atimu. Lah sing tak tekoni sapa jajali? Mau sampean. Apa? Mau Mas, iki kok tekan gara-gara pra. Aduh gara-gara. Aduh, ngono Awak sapa? dhewe meneng wae yo. Jenenge pitiki ngendok piye-piye tek-tek. Nah. Ngene iki kita santai diem menjalani dengan senang. Apa ana pitik lanang ngendok? Pitik lanang ngendok ana? Ono kowe ndek. Ya iki sing ngendok iki. Ini kan meneng wae. Kan sing rendok apa wae? Ayo. Ini yakin kowe ra ndok. Duwe. Duwe ya wis. Ora le maksudnya pitik ngendok ki ngendok sing wujude ndok tenan. Iya kuwi ndok loro. Nek ora ana abang putih iki. Ora bejaji ya. Busi sisan. Iki aku mau pateni kene. Iya sapa sing ngangkat bicara. Lah sesuk tak omongke ya Pak ya. Mbok tekan goro-goro mbok limbang tok meneng wae aku. Aja ngono. Kok darane aku pring dilancipi. Apa? Tumbak cucukan. Oh, bakune dhewe iki bisa sampai sekarang itu kan kersane panitia sing penting iso menghibur. Lalu tirakat. Alah kok mau takon. Kasar sekali Anda sebagai laki-laki. Kamu mau takon. Apa sih? Mau takon lele. Ya akan manut sampean. Iya, wis to sing penting sekarang seneng-seneng. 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 Ngono lho, ngono dibahas lho. Iya, nanti yo dibagi-bagine iki isih ana duit kok. Oh nggih. Bapak-bapak yo yang bapak-bapak. Saya masih berapa duitnya? Tak cek dulu. Engko ndak tak gawa muleh oto. Oh, sindene yo arep. Sindene yo arep. Yo wis sinden dulu yo, sinden 2. Sinden 2. Yo sinden 2, maju yo sapa sing arep maju? Sapa sing maju sapa to tunjuk? Cepetan yo cepetan. Yo, Mbak Indah. Iki wis duwe wayang, wis duwe apa-apa kowe aja maju. Mbak Indah karo sapa? Ayo. Ya Mbak Indah Bu Sri. Monggo. Bu Sri. Monggo. Lho kan mau dereng minggah lho Bu. Ayo. Mboten napa-napa mriki ji meneng. Wani apa piye? Ayo Bu Sri yo Bu Sri. Tak kasih dulu barangnya Mbak Indah, ini dari Sabita. Ya, satu lagi. Ojo kalungke kuwi. Ojo kalungke kuwi. Lah apa? Kok mandarani kaya sing diomongke mau lho. Apa piye? Kok dikalungke kuwi apa? Monggo Bu. Mah. Mriki Bu. Mboten. Malah. Mbak Arianti. Betul Mbak Arianti. Ada. Piye. Ora apa-apa. Iki nek ngalungi Mbak Arianti kudu gondo. Lah ngopo? Ya, ini ada Mbak Arianti sama Mbak Indah. Oke, ini apa ini yang lagi dikalungin ini namanya apa? Boleh dijawab bareng-bareng dulu dong. Ya, Sabita. Bumbu Sabita rasa sapi. Kira-kira dinggo masak apa Mbak? Masak sop dong. Masak Mbak Indah? Iya, masak gareng. Masak gareng. Dagingnya apa? Daging celeng? Malam hari ini ketelah gareng yang tenan. Iki gara-gara sampean. Saiki diurut-urut. Disyukuri. Sing ngapain jeneng wong kondang lho ora main-main. Nek sampean ngono Ki Jumbo Siswanto. Aku asline biyen jenenge Siswanto. Gareng bawen celeng. Kok pawaan banget. Ini tidak sengaja. Tadi kan cuman
saka wajar ra iku.